Alright.
Blang. Luar biasa. Saestu. Rumangsaku regeng ora kaya bengi iki. Ah, diaturi kok Mas Eko. Alhamdulillah, alhamdulillah. Heeh. Sowan ning daleme Bapak Purwadi. Purwadi. Inggih, sarimbit Ibu Sutimin. Heeh. Sajak wis akrab banget, Mas. Akrab pun lunas kok. Oh ya ora. Sing tak gumuni Pak Purwadi iki priyane iki apa, Mas? Ora ora neko-neko sajane sederhana tapi berhasil dalam kata. Ngono lho. Piyayinipun mboten kathah, anggenipun pangucap mboten. Tidak terlalu banyak bicara, diam tapi pasti, diam tapi terbukti. Ngono ki nduduhke yen wong ki lek nyambut gawe tenan, kuwi carane ki ora akeh. Saestu saking menenge wong Pak Purwadi kula teko ya belas ditawani apa-apa ya. Saking menenge wong iki dadi ro dagang teko barang dikira wong becek. Iya. Dadi wis ra Kuwi nggih nduduhke, Mas. Dadi tembung kuno sing tetep diugemi, ya. Jadi Pak Purwadi iki tidak banyak bicara. Saestu, Pak. Mergo nggunakake tembung lawas. Pripun nika? Seseorang yang bicaranya banyak biasanya ora iso duweni apa-apa. Tong kosong berbunyi nyaring. Kuwi ora Banter suarane ning tanpa bukti ning saka meneng anggone leh pangucap ning malah saya duwe bukti. Berarti peribahasa nggih. Heeh. Tong kosong berbunyi nyaring. Orang yang banyak bicara tidak akan bisa menghasilkan. Iki kudu kanggo paugeran. Cekelan ki ngene iki. Sing ngomong sapa? Loh, kok sing ngomong sapa? Iki ditonto Pak Purwadi seperti yang disampaikan Mas Eko Kondo Prisdianto. Tidak terlalu banyak pangucap, tidak terlalu banyak bicara, tapi bukti. Yang disampaikan Mas Eko seperti peribahasa tong kosong berbunyi. Orang yang banyak bicara tidak akan bisa menghasilkan. Ini loh. Sing ngomong sapa? Loh. Nah sing ngomong ya aku ki peribahasa lawas kok. Berarti sampean kira sadar sampean iki. Ora sadare piye? Wong lek kakek ngomong Ora ana gunane. sampean jenenge sapa? Eko. Dadi apa? Dalang. Sore kate iso omong ora? Omong. Lah iya, sapa sing ora nek gunane? Ayo, Ya iya lho. katane ya larang, binyang ya angel. Lah iya sampai dia omong terus ngono lho Pak. Loh, maksudku ki ora kok omong ngono lho. Lah iya, tapi lah omong sampean. Kok ngekel sampean iki? Loh, ngene lho Mas, tak critakno. Aduh ini, aku tahu ngene keturun dengane. Lah karo bojomu kok iso. Iki sing disampaikan Pak Eko ngono lho. Pripun Mas Eko? Maksudku ki ora kok banyak bicara sing ora ana gunane kaya aku ngene kan ya harus bicara. Nggih. Maksudnya ki orang yang iso nggegem tangan. Dadi aja begar tangan, ngono. Lek nggegem tangane, ya toh. Lek begar tangane kuwi wong ki cukat-cakut terginas trampil pinter kaya penjara Pak Purwadi. Dadi lincah gumregah. Mesti entuk opah. Lah iki lho Begarno tanganmu ben iso kanggo pangupa jiwa tumrap keluargamu. iki Obahno tanganmu gumembyah. merembyah. Nggih ngoten nggih, Pak. Nggih. Obah tangane ora gegem. Ora gegem. Nek wong gegem padha karo wong sing ora ngerti gawean. Ngerti gawean. Iki kena kanggo patuladan. Sing ngomong sapa? Ya wong gegem tangan ora ana gunane. Lek wong gegem, Ora ana gunane begarno tanganmu ben dinggo nyambut gawe. samar lho bakso ora? Bakul bakso TikTok. Ya. Heeh. Lek dia betalke gegem apa begal? Gegem. Lah iya, nyatane yo laris bayaran yo. Sama tahu tuh mau, dia betal begal tangane. Lah gledek epek-epek. Iya. Kowe tau dadi bakul bakso berarti. Ora kok perkara ngono iki. Kata-kata bijak lho Mas Eko. Ngekel sampean iki. Wis sing baku ngene lho Mas. Maksudnya ini loh, tak jelasin. Maksudnya Pak Purwadi kuwi ora kok ning omah tok. Gelem laku sapa? Tegese wong ora kok lungguh tenguk-tenguk njur entuk gethuk kuwi ora. Wong sing mlaku, wong sing ngadeg, ora mung ndodok, ora mung lungguh. Nah, kuwi wong sing entuk duit. Sampean ki linggo sakjane yo oleh duit yo. Sing kok dicontoh mangga aku lho. Lah aku kok juga dicontoh. Lah sing kene sampean kok Rumah aku kan main kok panggarepe nyeblok-nyeblok ning aku kok. sing blone sapa? Sampean jeblok ya. Oh sik to Mas. Ngeten lho Mas iki. Iki manten. Mas Jowo Iki aku ora perkara norno. Apa? Isin kuwi ra mau. nyambut gawe iki nyambung silaturahmi. Nyambung yo nyambung iki yo ndelok sikon ngono. Apa? Situasi dan kondisi itu harus bisa menempatkan. Lah iya wis pas. Pas apa? Klambi rupane biru karpet iki wis.
Ngono mungkin seragam liyane. Kowe iki sing salah kudune sing dicepake mambengi iki. Lah ngopo mbok gawe saiki? Iya, jangan ngisi di sini Lho ya. aja nyawang kowe rupa. Iki bos bangunan ora tau turu lho iki. Lah nyapa ora tau turu iki? Bangunan itu ora tau turu. Iki pengusaha kondang blon, nyatane gapura ngarepe apik kaya ngene. Heeh. Ki kok rencana kowe ra entuk mulih. Napa? Ki gapura ki kurang jangkep, pagere ya kurang genep. Ben. Gapurane megah, ben megah. Niki Pak Purwadi pesen nang kula. Apa Mas? Mas Litik, Mas Lutut pun kondur riyin. Mengke badhe kula tumbas. Yo. Ki kok rencana lak pager ki apik, gapura apik lah. Lutut ajeng ken ngadeg teng pojokan iki. Terus ajeng dicor, Pak. Dicor matamu. Piye to kok nesu ki lho? Pokoknya sing sanggur aja bocor. Lah ngopo? Lah aku bingung Pak. Ya ora kok iso mantane. Itu seneng lah Pak wae. Piyayi sing senenge kaya ngene iki. Tenang, aku seneng aku nang begini aku. Pokoknya kula ngaturaken merga kutang lapan ya Bos ya. Oh, jangan. Panggung ini. Panggung ini ya, ini mulanya sik sawal berarti kula ngaturaken minati lho Pak izin mohon maaf lahir dan batin. Mbok menawa anggonku nyambut gawe berang-berang taun nang gawe papan kene ana kelak-klerune ana kagwe ngatur kula nyuwun samudra pangasami. Wah, kuwi luwih becik njaluk ngapura timbang menehi ngapura. Bener. Kaya sampeyan ngene iki. Iya, bener sing jamane kaya ngono iki Pak. Apa meneh bengi iki Pak? Piye? Piye? Asale apa? Asalnya kemantenan. Manten. Dadi manten ki aja rebut bener ning rebut salah. Kamelia karo Mas Arif. Kamelia karo Mas Arif. Hmm. Ya lah. Nggih. Ya ora. Nggih, Iya. nggih. Kamelia lho. Kamelia manten wedok, sing lanang Arif. Arif Bapake Pak Purwadi karo Bu Vitamin. lho kok vitamin cangkeme iki lho. Busuk buku tak sorry. Busuk timin. Ibu Sutamin. Nah, Sutamin. Sutamin lo vitamin iki lho. Lah iya. Lah ya saya vitamin tumrap Pak Pur. Ngono lho maksud iki. Iya, lah lek vitamin sak busuk timin ki lah yo nek ngulu kangelan. Lho Pak. Bangsane. Lho Pak. Ya ya ya. Ayo. Lho, apa blok manten kan ngomong. Manten ki serasa dewe manten. Sesuai dengan profesinya ayahnya. Bener. Dadi toko apa Pak? Bangunan. Bangunan wis pas. Janjane tresno kuwi saka awal. Tresno itu adalah dasar awal mulanya. Itu adalah dari bangunan. Lho, iki di Wah, Jawa ini sebetulnya itu ngeluh Pak. Kalau kita bisa menganalisa, tresno itu sebetulnya tumbuh pertama kalinya itu adalah awal dari bangunan. Tresno kuwi Iya. Sik umpamane piye to Mas? Aku ndak ngerti. Nggak paham tuh Pak. Ndak paham. Kok diawali dari Sing bangunan? miwiti tresno kuwi saka bahan bangunan. Gambarannya bahan bangunan. Bahan bangunan. Contone Sing garap omah ki jenenge sapa? sing garap omah ya kuli lho. Kuli karo Tukang. Sak bengi tukang Ya Kuli. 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 Oh. Mulane ana wong Jawa ngarani tresno jalaran saka kulino. Oh, tapi sing gawe omah iki budale kuli. Mulai Oh, iya. dijikok saka tresno jaran saka kulino. Ah, cangkeme dagelan ini bayaran to ya. Iya. Kuli iki tresno jaran saka kulino. Iya. Ya ora Pak. Iya iya. Kuli tukange wangi. Tukange wangi. Sing garap Sing garap jenenge tukang. tukang tuki saka tembung tukaran. Dadi temanten kekarone aja sok deket tukaran. Boleh kita ada masalah, kita harus musyawarah untuk mencapai mufakat. Beda nek perkara gede ayo dicilke, perkara cilik ayo diilangi. Jadi dadi manten iki kaya mangkul ki, Pak. Iya iya iya. Ki penting lho, Pak. Tuki tukaran aja Tukaran, tukaran. tukaran. Kang apa? Kakang ki kanggo wong loro. Biyen bocah nyambut gawe kayane dienggo dhewe, ning saiki aja kaget yen nyambut gawe iki kayane dienggo wong loro. Mergo saiki sudah hidup berumah tangga. Kilo. Kaya bojone kluthuk niku prinsipnya sama. Lho iya, Pak. Duwite kluthuk ya duwite bojone. Ning ora jagake kluthuk. Ora. Bojone saged goleki dhuwit dhewe. Bojo ki iso golek dhuwit, Pak. Napa sih? Lho iya, anggere aku nggane dhuwit iki goleki temu, Pak. Iso golek dhuwit. Maksudnya nyambut gawe iki lho. Lho iya nang dhewe golek dhuwitku, ngono lho. Ngono Pak Eko. Bener bener bener. Penting lho Pak Eko. Apa meneh awake dhewe iki ngomong ngono lho Pak Eko. Dadi manten iki tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Oh iya iya iya. Sing biasane wong ngarani jalani jodoh. Jodoh kuwi biasane wong sepuh nek ngarani jodoh rezeki pati. Kuwi jodoh iki ketemune sok ben gapluk ketemu jodoh. Yen ku ngarani dudu kuwi Pak. Iki lak wis dilenggake ning damparing keprabon. Damelan kelapa Jenenge kuwate. Waduh iki teman kekarone kuwi kudu kuat nyangga barang sing gedhe. Barange sapa kuwi? Barange emas so sedikit. Ya tak tuju kowe. Tegese
barangnya itu gede ini masalah Pak Eko. Wih. Hidup rumah tangga awal mula 3 bulan, gede setengah tahun itu pasti ada gejolak rumah tangga yang besar, atau gejolak rumah tangga yang tinggi. Jadi ada hidup rumah tangga harus siap untuk menghadapi itu semua. Penting loh Pak. Perselisihan itu Pasti ada. Mergo kaget sing biasane dhewe, saiki ku dadi wong loro iki kaget Pak Eko. Ngono lho. Mulai diomongi yen metu kudu wong loro. Kudu wong loro Blonjo, wong loro dolan, wong loro Pak Eko. numpak sepeda motor, Kudu wong loro turu, turu ya kudu wong loro adus. dhewe-dhewe Pak Eko. Iki penting. Kok dhewe-dhewe Kok kok lek wong loro wong srek ngopo. Saiki sampeyan iso ngomongin kuli. Iya. Iso ngomongin tukang. Saiki bahan-bahan bangunan. Apa lagi? Yo kudu diwerteke. contohnya Bahan bangunan ki umpamane eneng semen, eneng pasir, gamping, eneng gamping, boto, dan hebel. sebagainya. Saiki umpamane dadi manten ki Mesti poerake tekok tok. entak ki mek ancok titik. Ya penjenengane Bapak Opur iki kan ning bangunan. Saiki lek pondasine orang katresnan itu dari bahan bangunan. Saiki umpamane wong tresna ki sanepakno, gambarane kaya semen. Semen ki apa tegese untuk wong seneng, wong tresna. Oh iya WAO sik ngono. Ya ra wae iki improvisasi spontanitas. Awake dhewe iki ning Panas, panas. sebentar kene iki utakku metu keluwe kok. lah yo nyambut gawe iki mesti rekoso. Nah, ngono aja kok penak-penak. Semen, Katresnan dijukuk saka tembung semen. Nyampung kok diwiti saka semen. semen Pak Eko. Semen. Semen ki ana dua percakapan atau dua suku kata sesama men. Men. Se ki apa? Sadurunge men. Bisa. Iya ngerti. Lah iya. Semen sing diaturke Mas Eko. Lah iya. Ada dua suku Sesama, kata. lah iya. Sesama men. Men. Se itu apa? Se itu saka tembung sederhana. Oh. Hidup tuh harus sederhana. Piye jajal saya to ki. Bocah modele kaya cok bakal lagi ya. Wong harus hidup rumah tangga, wong wedok ya harus hidup sederhana, wong lanang ya harus berusaha. Masyaallah. Wong wedok aja gigi masa aja njaluk maneka warna, yen njaluk harus bisa disesuaikan dengan kemampuan atau penghasilan wong lanang. Iya. Aja terus penghasilan wong lanang sedina 150.000, njaluke sedina utawa njaluke emas 70 gram itu cilaka. Iya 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 ora? Sing sederhana mungkin. Jadi sana sederhana. Sederhana, Pak. Men Men ki wong wedok. Mesti setiap bulan merasakan Duduk kuwi. Duduk kuwi. hari-hari ku lho. Wah, matok nih. Kalau memang Oh, aku ki terus Mas iki. Men kita ketemu bocah saka daerah timuran. apa? Mengki lara weteng ini lho. Mentret. Rabemu niku ya dadak angel. Men kita ketemu mentolo. Men kita ketemu argumen. Seseorang kalau sudah hidup berumah tangga, jangan sampai kita itu beradu argumen. Uang kita beradu argumen, akhirnya perselisihan itu yang akan terjadi. Dan dipentingkan bukan beradu argumen, tapi bermusyawarah Pak Eko. Rumah tangga ini penting. Aja rebut bener, aja ngomong dengan ke warno. Yang ngomong wong rebut bener, wong mesti golek bener. Pengen ngomong rebut salah kuwi angel wong. Wong luwih becik njaluk pangapura tinimbang wong luwih becik njaluk pangapura tinimbang wong sing ngoyi pangapura. Lenggono apa? Lenggono Pak Eko. Luwih dhisik jawab. Lho kene mulane Mas Junaidi karo Mbak iki Kok Junaidi Sapa sapa? to kuwi? Mas Arif. Mas Arif. lah yo Mas Arif Junaidi lho. Oh. Lah yo. Yo. Tapi kan kondangnya Arif. Ayo, mari Mas Arif karo Mbak Kamelia, iki wong iki luwih becik njaluk pangapura tinimbang wae pangapura. Iya. Ngono lho, kae kok. Semen kuwi sopet mesti dioplos karo gamping. Gampang iki gampang aja gampangne perkara cilik. Lho. Sokola perkara cilik iki dadi gedhi. Ngono lho. Peng kuwi apa, Mas? Ping. Iya iya. Ping. Ping iki saka tembung ping. Ayo, apa wae kok? Iya ya. Lah kowe kok ramu demo api. Ayo tak cet to Mas. Iya. Iya ya kalau iki dadak ya mikir kocok-kocok iki. Wong iki nek cerdas ora perlu mikir, langsung metu. Iya, aku iki pikiranku ya encer lho, Mas. Saking encane ndek iki ndreset ning kuping gak iso. Aku iki penyakit kok. Ping iki saka tembung makaping-kaping. Kita kalau berbicara dengan pasangan kita, aja sampai dibaleni. Yen iso mesti kudu digatekne. Oh iya iya. Semen gamping iso apik yen pondasine dicampur karo lemah utawa pasir. Pasir. Pagi pasanganmu harus kamu cintai. Masya Allah. Jangan sampai kamu mencintai orang lain. Berarti kamu harus punya moto bahwasanya sak ganteng-ganteng ngomong Jawa itu luwih
luwih ganteng bojomu dhewe sak ayu-ayune wong wedok ning jaba ki luwih ayu bojomu dhewe. Upama ning omah kuwi sego pecel, Tetep kowe ngrasakne sego pecel. lho. Ning jaba nek rawon, Rasa-rasane rawon tetep sego pecel kuwi. mempertahankan Iya. Penting. upama ning omah ki sego kering, Sego kering yo kudu ngrasakne sego kering. ning jaba nek puyuh hae. Ya kudu ngrasakne dudu ra kang sithik ra opo. Wah, ya kuwi padha wae. Mahal. Ya ora wae kok. Iya, iya. Sir apa, Pak? Hidup Sir. Sir ki sirno. Muga-muga cintanya Mbak Amel karo Mas Arif itu tidak akan sirno, tidak akan hilang. Cinta satu akan dibawa sampai besok tinimbalan dening Gusti karo brek dumati Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudeke semen gamping pasir kuwi gawe alat jenenge pacul. Pagi cintailah pagi pasanganmu. Ah. Cul ki aja mbok cul ning. Oh, iya. Cintailah pasanganmu aja sampe mbok cul ning ngantek besok hayatmu tinimbalan karo Gusti. Kowe Wah, kedungane hebat. Ngawur iki. Iki ya Allah sebab. nek wis judeg gawe pacul dadi luluan njur ditemplok ning nggon tembok sing dinggi ngelus jenenge cetok. Cetok. C iki sak ndung cekatan. Kaget Wong wedok ya apa? cekatan. Cepat ngono, Mas. Lah ya cekatan iki cepet, Pak. Wong wedok ya kudu cepet. Harus bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Tok iki sak ndung katok. Posisi apik lho, apik. Lho iya. Tok katok kuwi. Katok, tegese katok iki sasmita. Ngalor idul wong kudu duwe katok sasmita. Aja sampe ngumbar aib rumah tangga, yen enek permasalahan enek aib rumah tangga kudu mbok simpen dhewe. Kowe anggere jebles ae. Nek didiwang wong udek lulo ya katok. Udek lulo ra katok nak dikira cetok mini gitu. Mangsamu lho. Loh, tapi apa dikaya ngopo, Mas? Iki, Lho, wong ning donya kathok iki ora utama. Lho iya. Duwe mobil, duwe motor, ya lho sing apik. Nek ora numpak ora katokan kan ora mungkin. Loh, yo carane lho. Lah piye? Cara duwe sepeda motor ku ora katokan iki sing dipilih sepeda motor lanang. Kok iso? Tanki dibuka, truk ning kono aman ra ketok apa-apa. Piye? Kowe pomo lan dikatok ning di motor. Lho ora. Ning motore pedalangan. Iya lho. Nek numpak Tanki dibuka, Terus? dilebok ning kono ra ketok apa-apa. bener ora ketok mlebune penak metune angel. Sing ngono kowe ora tau lho kowe. Napa? Nek bensin malah purut cilik. Ora piye karo karet. Napa? Ora karo kena kotaran didodor tak. Kita tahu ya. Pokok breset. Wis pokoke ngene Pak kok. Dongane muga-muga teman-teman kekarun iki dadi teman-teman sesakinan mawaddah barokah. Arif yo lahir bulan Desember, si sapa jenenge? Kamelia. Kamelia ki lahir bulan Desember. Gede-gede tekok iki. Oh, deko. Desember iki gede-gede sumber. Dadi insyaallah rabine antarane Mas Arif karo Mbak sapa jenenge? Kamelia. Iki insyaallah bakal nemokke kamulyan ora adoh saka sandang pangan tuwing papan. Lah, Desember kuwi enek anu Mas, nun sewu. Enek kelemane. Apa? Desember ki lak gede-gedene sumber. Iya, iya. Mula dadi Mas Arif karo Kamelia. Kuwi aja nyonto kakune wesi. Wesi ki nek wis kadung atos diluk kan ya angel. Ning sak atos-atos sak kaku-kakune wesi sik iso diluk. Kuwi Desember, Mas. Anakmu apa wetone? Anakku tele Selasa Paing. Selasa Paing, Selasa ki pira? Selasa ki Telu Paing. Songo. Songo dijumlah 12. rolas kuwi duwe nun sewu Mas. Duwe pengapesan. Apa? Tenan lho, anakmu wetone apa? Selasa Paing iki kopo lho jadi. Itu Selasa Paing kuwi kira enak yo budek. Anakmu wetone Selasa Selasa Paing. jumlahe 12 songo karo telu. Songo karo telu. Kuwi enek pengapesane. Pengawasan apa? Mbok eling-eling kenek ora ya kenek. Apa kuwi? Aku mek meling. Piye? Anakmu sing wetone Selasa Paing aja sekali-sekali mbok bacok cengeli. Bahaya. Kuwi pengapesan lho, Pak. Kuwi tak omongi tenan kowe. Kuwi kudu disingkri. Kuwi pengapesane anakmu. Selasa Paing. Anakmu lahir Anu minggu pon. minggu ki 5. Pitu pon ki Iku pitu. Lambo. Minggu pira? Jajal. minggu pon kuwi nek kelemane iki. Kemana apa, Pak? Aja sampe anakmu ki dipacul dase. Lah apa? Nanti bos. Kowe Kok langsung biyen ngono kocok jane kok. niki kesanipun momentum yang membahagiakan. Nyanyi. Oh.
kersane kalih nuansane nyanyi. Oh iya. Lagune religi apa? Religi. Oke, siap-siap Jobi Mas. Dan dia ulang sawal ini penting. Ya, ulang sawal iki ya tetep nuansane religi. Kok terus siapa Mas Arif karo Mbak Kamelia diatur di sini. Kiri anu ki pokoke matur suwun karo penonton sing legah ning kono ki aku seneng. Nggih, apa Mas? Wis pokoke hati-hati lah pokoke. Pripun? Iki udan ki saka iki kan lembab to. Nggih. Iki nyatane ya beliaunya tuh totalitas ngersani pada wayang begini. Karena setia kok. Iya iya iya. Iki yo itu salah Mas. So, Pak. Iki mang para pamundhut termasuk Pak Didi, Mbah Mantan Tunggul Sari, Mbah Lurah Mantan Tunggul Sari. Oh, iya. Bekas magang wakil bupati. Iya iya. Oh iya iya ngelumpuk berarti ngelumpuk iya iya. Lumpuknya apa Mas itu? Sing padha dadi ning ngelumpuk lho. Lah yo kan mang ditakoni lho Mas ngono Mas. Pak, umpama jenengan lek magang sakniki dadi lho. Kenapa kok ndak magang? Tenang Lah dadi kere awakmu. Kowe iki mbok munggahke derajate kancamu apa Tapi ya iso tenang lho, kowe iki rumah sakmu. Iso apa paitamu apa wis mandi apa-apa lho. Masyaallah men. iki skill. Ya iso. Bener omongane wong sepuh kenang. Nek pikir-pikir, ngomong saiki ini iso kasil lho Pak. Lah nggih pun anu mboten pengen kula aku ngono. Ya ora pengen paitane sentel kok. Nek iso Saya putu ki lek paling kon maju lurah lara jemput kok. sapa maju lurah? Kan Mas putu. Piyo. Lek iki diangkat mudin. Lho, Aku diangkat juru kunci maite demo ning ngene. Dek iki ora iso ketompo sapa. salah Mas Didi Mas. Oh ya Pak Didi, makasih Pak Didi. Pokoknya perjuangan Anda adalah suatu jasa yang hebat karena misi dan visi Anda adalah memperjuangkan warga masyarakat. Jangan dilihat dalam segi kegagalan, tapi segi pengabdian kepada masyarakat harus kita tingkatkan. Ojo perkara entek piro, ning besok hasilnya piro. Ah, kuwi. Sopo sih ngomong ndak oleh ndak. Iya, tapi yo kabeh iki yo karek disyukuri kok iso. Syukur apa wis dileput. Sing usah berapa? Ewe karo. Lagu cak kembang ala. Yo, religi apa? Barang. Bah. Lagune sapa? Lagune sinten? Barang. Coba cemu Mas. Rei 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 rei. Bisa enggak? Insyaallah. Rari rari rai ira irari rai ira. Ya. Ayo sampean. Ayo. Loh. Berdua kok masane. Rei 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 rari rari rai ira irari rai ira. Lembang religi. Aku fantang kalau kok dijak nembang malah gedabrus dhewe. Tak ngomong. sampean sing ngejak omong Sampai aku mau. maksud suarane Sampeyan sing muni ngono lho. nah sampean sing takok dhisik Saya ngomong lagu apik lho. kok mesti lek rumah saku Nek omongan ning kono lho ben digekne kopi. ora omongan Mas klarifikasi Kepiye? sing dhisik iki mosok aku Mas untuk takok aku ora jawab lah aku ora jawab berarti kan yo kleru Ayo lihat situasi to Mas. lah sing lihat apa ternyata dijak sing takok sapaya-wayah Kowe yo ngono kok Mas Duduk. Kene nyanyi ki paling tidak aku sawang. Disawang piye lek ku nyanyi? Budi lu nyawang aku yo muka ora. Loh maksudnya ki dia ki lho. Ayo jejak. Iso ditembake penjara dulu Mas. Oh, kok nyanyi apa? Nadane iki dipaske ngono to. Maksud ora pas dengan Cocok lho kok. Jalan. Lanjut terus. Marahi wong-wong gelap. Ku galus. Wong nang iku Aku dari mau menghargai awak. Lanjut terus Pak.
pancup-pancup nih. Aku nesu lho kok iso. Ngene wong tuwek sing jenenge iki rada serang-serang malah diperintahi. Tuwek ora tangan codot to. Rumah saru. Iso. Mas Duduk coba. Mantane ya. Kalau di mantane. Iya dong. Kula aturi Mas Arif kali Mbak Kamelia. Saya harap menemani saya Datang ke sini bareng-bareng berbudaya dan jangan lupa kita semua berdoa. Allahumma sholli wa sallim. Wa maulana biasa bae to. Ini lho biasa gagah, orang kok manten ngene terus. Ini menunjukkan bahwasanya Mas Junaidi ini cinta terhadap alam. Kok saged? Mulane tangane ngene iki lindungilah binatang langka. Jadi Gonmu langka. Kok bengi salah. Kayak ambil aku jeblas kok mriki kok. Non sewu Mbak Kamelia. Nah iki kaya lagune Ebit. Iya. Kamelia. Iki yen tak salah kaya anu ki nang Pak Pai kaya. Nggih. Sapa sing Isdalia? Iya. Wanita yang berkumis tipis iki. Oh. Bojomu kae yo brengosen lho. Bentuke rambut tok, rasa rai rambut tok jadi. Kan anak dhuwur tak mangsamu. Pak sak rayu rambut tok ya. Wong iki bojone Mas iki. Aku bojone Mas iki kok ndak sabar nu tenang. Pah bojone kluthuk nun biyen nggih kaya Kamelia ngeten. Cilik ngene iki Pak, bojoku biyen. Zaman pacaran karo aku ya awake sak kamar ya. Iki Pak sumpah. Sak kok godi. Oh dia anak loro. Tapi tak kon dia sing nguat. Alhamdulillah sing mawake Ngecim ya, ngecim ya? Ngecim, ngecim biyen. Oh. Sing mawake cilik tapi ndase malah gede jeng Mas. Dadi sing malah kaya tronton. Ayo iki diatur apa? Anu Jauh jauh iki. sampe Junaidi ya. Jun ya ya makasih. pawakane pawaan poli bocah Iya, iki. enggak boleh. Engko nek pengen nyemes bengi-benginan ae. Rasa kemungsung santai. Lah nek wis ngene iki iso diarani nun sewu Mas. Ngene. Wah, Saya tahu Jun tak mau ya. Kalau sama jenengmu? Kamelia. Wong tua. Kalau kamu ingin membahagiakan orang tua, Yeah. itu tidak harus kamu beri materi. Terus Tapi setelah kamu hidup berumah tangga, itu seseorang tua melihat kamu hidup bahagia, itu suatu kebanggaan, suatu kebahagiaan orang tua itu. ya. Tapi ini sono Kudu ayem ya, kudu Iya, sama hidupnya harus ayem. Tapi itu sama ki ada permasalahan, ojo sampai sama ki geger. Sama lek geger ki wong tua mikirin luwih saka apa sing mbok gegerne kuwi. Yang iso sama kudu ayem tentrem, hidup berumah tangga kudu harmonis ya, nduk ya tahi ya. Nggih. carane piye Mas? Carane ngene, sampean harus punya nun sewu. Harus punya bahasa tersendiri mau geger ki wong kowe ora ro ngono lho. Bocah nom saiki ya. Iya. Piye carane? Caranya ngene aku biyen yo ngono. Dadi wong aku geger ki wong tua aku ndak paham. Dadi nggih bahasa isyarat. Aku biyen nggih bahasa iki nggih si. Dadi koyo ngene ya, kaya sisop sidal si bung si ik ngono. Heeh. Sapa dalam bengi iki ngono. Si ik ngono, Eko. Oh. Dadi aku lek geger karo bojoku, ki bapakku maratuwa ndak Pamane paham. bengi iki sing nanggap sapa? Si bung si ik sinang si sop. Bengi iki sing nanggap sapa? Jenenge Jenenge si Pak Sisam. sapa kuwi? Pak Samsudin. Porati. Si Pak Sipur. Pak Purwadi. Pak Purwadi. Iya. Aku biyen yo ngono Oh, iya. geger karo bojoku ya tak tau ro maratuwa aku. Aku tahu to, corona iki ya. Iya. Kuwi aku
nek mulai nganggo duit nang mesti dodok-dodok lawang ya. Bojoku mesti tak kok kondur. Pripun? Sisop-sisop si iki bung kok sitok-sitok silang. Artine Sapa-sapa iki bengi-bengi kok dodok-dodok lawang. oh, lho rungokno ya, aku lho. Itu kan yo tak sauri. Si dek si bosimu siwe ya. Weh, apa kuwi? Aku dek bojomu dhewe ya. Lho, bojomu lho krungu lho. Ya krungu atau budek ya ngono. Kupinge wis dadi. Saiki dadi telu ning kene cengger sitok. Bemo. Iya iya iya. Kalau kita tekan kudu bojoku nyauri, Pak. Piye, Mas? Sibuk-sibuk kok simul siap singgo sidu. Lho, bojomu dok. Iya. Bengi-bengi kok mulai apa nggawa dhuwit. Bojomu nyauri. Aku tak sauri, si sithik si bos iki sama gitu. Apa kuwi? Ora dhek bengi iki sambatan. Weh. Bojoku nang nggo ya nesu. Priye? Ae si bos iki simul si gak singgo sidu si turu si dus. Artine Yang bengi iki mulai ranggo dhuwit turu kandang wedhus. aku yo nesu. Tahu ya, isi dek isi ame si Sria. Artine Oke, dek sisi ambil serintil lah. Wah, Seneng bahagia kabeh ya. Ya, jadi bahagia ya. Sampean menae di Bakung. Bakung. Sampean kene. Oh iya. Aku muni. Sakgone bahagia, hidup rumah tangga sing bahagia. Mas iki Mas kawin iki. Iki Mas kawin iki. Lah kowe biyen apa ora gawe mas kawin? Lek trimo iki kalah gede ra aku. Lho, Bodoh tak bukan Mas kawin ku ora ali-ali. Kalung Mas. lho. 75 kilogram. Bojoku. Bojoku iki. Layakno yo tuwek wis bungkuk. Lah kuwi kabotan. Masih sane. Lah, Ayo di nembang apa Mas ya? Junedi, menanamkan atau menunjukkan rasa cinta iki mumpung sing Iya, lokal. iya. Iki sesi lho. Iki YouTube lho. Iki iso mbok delok ngantek besok sampai tuwek sampai sampean duwe anak, duwe putu iso mbok delok. Dadi ngantek iki prasasti, ngantek sampean blenjali janji, sok ben senenono. Ya, Amelia. Ana wedok, ya dok, aja delok reno-reno, didelok kaya wong lanang. Ya, ngerti ora? Wah, njaluk reno. Oh ya kamu tuh. Kowe iya Bos, wong wedok saiki wah jalane reno Bos. Oh iya. Oh iya lho. Bojo kuwi saiki begitu aku sukses, jaluk reno Pak. Jaluk apa? Saiki njaluk perawatan, Baik yo. skincare, Suntik putih. suntik putih. Nek iki tak suntik putih lho, malah sing putih ndase kok. Tapi nek ketembak masih satu. Ya nyanyi. Ajak Amelia saya. Tunjukkan rasa cintamu. Ya. Bisa. Kowe Ya apa sih tinggal awake dhewe iki kok malah kok nesoni iki. kowe iki ditimbali malah mbok Awake dhewe iki ditimbali kowe. Ini iki dilus. Ayo ya. Ah mergo Mas Ngono lho. Ayo ya dicekel astane ku garwa. Ah. Dilus-lus apa ngerti? Kok malah digetaki kaya Mbok getaki kaya anakmu ngono. Tawari. Nah, kowe nggih sepatu berat ya. Lah rabimu ora sepatut. Aku iki digrebek nyeker aku. Maksa. Aku tak budaya nyanyian ya. Moga-moga cinta tak terpisahkan ya, tak kali ya. Bisa lah. Bisa. Kowe jane iki ape mbela sapa? Iki arep kepiye-kepiye? Sing merekomendasi Mas Eko ben ngejak sampean ki si Junedi lho, karo Amelia lho. Kok mbok getaki rumangsamu? Isen lho aku ngene iki. Isin nek melu kowe. Lho, lha iki sak rombongan kok yo melu lho. Ayo Mas. Ah nembang apa Mas? Lah aku sebenarnya juga rasa cinta. Lah iya ngono lah iya. Nembang apa? Bisa tak awet. Lho, coba. Cene sak berat cene coba. Tak warai. Nah, Tak cipol kowe. Ya kan kok sih. jajan Aku cara wedon nak sir kok ya. rupamu kaya pil kabeh lho wis. Rupamu tisu magic lho. Kok dadak. Jajal Kamelia anu pegang astane Mas Junedi, Mas Arif. Coba kamu pegang. Sensei yo. Nah. Kowe iki ndemek tangane grogi. Nek kene tangan sik, nek kono main tangan. Ayo, jajal. Nah, rodono lari, sampe rodono. Ya, contohno, tuh. Kene contohne sik. Nek tangan. Awakmu ki aja, kok ndelu ki ising ngono. Wong iki tipe wanita ku jangan jinak-jinak merpati. Lah kuwi lho. Cedeki ngadoh, elek nggon tekan dekemmu iki jinak-jinak merpati. Lah ya kok sing perempuan sing apik tipe apa? Ya tipene pendek ya agresif dong. Nah, ngono. Tak contohni. Mama kowe sajene Aku Arif, aku Amelia. Kamelia. Mosok Kamelia modele ya dibobosok ngono. Betul, ya. Jadi tolong Nadamu Bos, cene sak bro. saya pakai jilbab tadi dekat air. Kayak Kamelia ya, kayak Kamelia. Yang potong ke jilbab barang iki. Iki ayo kenek kok. Oh iya, aku lari. Tapi wow, cok.
Teman juga. Ada ki stowak lho. Coba, iki umpama sampean, arep aku umpamane. Aku amel ngono lagune. Aku mah gila lho rupamu. Jiblape lho dibenake sih. Nah, iya. Coba, Camelia. Hari Apa? Nek yo piye? Yang apa? Yang, yang. Oke, Yang ya. goyang. Goyang. Iya. Camelia. Yang. kurang cilik mas suarane. Camelia. Iya. Suaramu kayak nek nadang sego gitu. Camelia. Ayam. Ini malam hari bahagia kita, Camelia. Saya tahu. Iya. Gula-gula pasrah itu. Ojo pasrah sih. Bojonya apa? Yo bojo-bojo delok to sing akeh tamu kok nyok. Oh, ada tamu lho iki. Lah kuwi peh. Lho iya, arep pisim, ngono pisim. Ora ngono kuwi yo. Camelia, Ayam. yen kowe tresno marang aku, kalau kamu cinta kepada saya, buktikan cintamu, Camelia. Tidak ada pria lain yang aku cintai kecuali kamu. Sawangan ngene iki lho. Apa yo kamu tresno karo aku? Aku sangat mencintai. Yang nganti go bubar resepsi kok Langsung lho ya. langsung dasmu kuwi. Rayo mbok kokop. Ayo kok bae kok iso. Oh, sare kok. Tembake apa, Mas? Loh, tembahe tak. Aku menjangan coba. Cemu. Wong salah. Alah. Terus cinta tak terbesar. Mikir jangannya lha kok. Iya. Mau jamu coba. Tresno iki. Tahu. Ayo coba kamu pegang. Tresno. Iki lho bojomu iki lho. Kok nyapa padha lanange wah. Kelainan kita iki. Kok bojone kok sing disawang aku. Modele kok padha lanange nafsu. Kene aja maju, balik lihat. Ini. Nah, Mas Ayu dari ini. Ayo coba. Tresno iki. Ayo iso nyanyi dong iki. Aku juga sayang sama kamu. Ayo, kokop no. Ya aku mau peluk nih kayak ngomong. Ayo. Bisa, kita maju, tak bagus coba. Tresno iki sampean. Iya. Tresno iki asik. Dudu wong dolanan. Oh, layakno nyawane ning aku terus. Lah ora sejajar. Ini penindang deh, rada dodok sithik. Jadi tresno iki karo. Bisa. Yo, senimbang lho. Ayo, bisa. Mandes aku karo bojoku yo sakmono. Aku kelingan. Coba Dek Arif sama Dek Camelia yang mesra, biar ini terdokumentasi kemesraan sampai menjadi momentum bahagia. Coba. Tresno iki. Coba. Serius. Tresno iki. Dudu wong dolanan. Dek Camelia, ayo delok Dek Camelia. Apakah kamu merasakan sesuatu? Ojo cengengesan tak jotos bledos ngono kok. Diwarai kok Dek Camelia kok. Aku wani Dek Camelia, ayo coba Rif. Dek Camelia. Apakah kamu merasakan sesuatu, Dek? Camelia jawab. Aku bergetar sayang. Camelia jawab. Hatiku bergetar sayang. Ya. Baca-baca saya, baca-baca sih. Hatiku bergetar sayang. Nah, ngono. Ayo, ya. Saat berdekatan dengan kamu. Sungguhkah itu kata-katamu yang tulus dari hatimu, Camelia? Ayo, dah. Sungguhkah itu kata-kata yang tulus dari hatimu, Camelia? Sungguhkah kata-kata Iki ketake ganteng ya blubet ya. Sungguhkah itu kata-kata yang tulus dari hatimu, Camelia? Coba. Sungguhkah itu tulus kata-kata dari hatimu, Camelia? Sungguhkah kata-kata tulus dari hatimu, Camelia? Iya sayang. Iya sayang. Sahur ya. Bila kamu ingin bukti, apa bukti malam hari ini saya? Aku ingin membuktikan sayang. Ayo.
Lah kamu bukti. Apa buktinya saya? Iku sosu tajak turu lho iku. Kemana mas ya terusnya ya. Tresno iki coba. Langsung ya, pakai itu ya. Apa lagi ya? Ikut duit ya. Oke ya. Iki ben karo nyanyi terus didadekke ngono. Coba Ah. ya musiknya. Kita tepuk tangan untuk si siapa Mas Aris. Mbak Kamelia turun, wis dan kenal. Iki pokoknya aku orang kayak sampean. Iki. Jadi ini salah satu momentum yang spesial. Jadi ini direkam. Dan YouTube itu sepanjang masa. Iya. Jadi kudu bawa ini bahwasanya kamu harus mencintai Amelia sampai akhir hayatmu. Amelia juga begitu, kamu harus mencintai Mas Junaidi sampai akhir hayat. Terima kasih. Ya, Ya, khususnya mas. Ya. Ini Mas, ya gade ini wis belum nyanyi. Kita kenang-kenang. Kudu mayang lho, kenangan. Aku mbok cepake. Lagi rakyat di Pak Eko ini Jepang sebenarnya duduk kuwi kan. Sing di bawah. Jadi apa? Sumpah kula yo Mas Eko wis. Ya apa mek dicatet aku wis sang. Wis duwe tang dhewe gak. Ayo bos maju ya. Ya. Saiki perkembangan karo awake dhewe mas. Mantan ki yo koyo nyolong mic barang iki. Koyo toko bangunan kok ya ape ketemu toko elektronik. Ini Pak Pur Radio batin anak-anak ini ya pinter nyanyi lho. Lah ya iki. Nik. Nggih. Wis telung dino iki pedhek ini ya. Nggih, alhamdulillah. Bar iki terus suwi nek pedhek nang ya. Pokoke penting iya no. Nah, dia pedhek nang iki mendak bulan Juni ya. Mbok aku terakhir. Wis Juni sesuk ben petuk nek. Petuk nek. Kamu aku ora pengen pedhek. Ayo, tak mas. Lah nyanyi dhewe to, Bos. Udah lah, kalau buat utawa Oh janda baru. Ini gani. Wah, Wis dibutuh nih. Dereng. Dereng. Untuk urung. Dereng. Jaluk mungkin mesti grite mesti dhuwur lho, tinggal. nah itu sederhana. Penting elek kemproh. Ora tukang ibu tak belum tukang ibu. Nik. Angipe gelem sepak gelem kok ngomong lho. Lah kok Yudi kemeriti. Lah orang kuwi ora nari, terus digebrak kayak bingoan. ayo kita. Nik, Dalam. kriteria tukang ibu. Profesi tukang ibu belum ya? Sembarang. Oh, ya. Wah, ini. Sing kene nyambut gawe ya. Kebetulan sebenarnya yang bergaya tanggung jawab. Sakno Bos. So. Ketekan kok tuh tanggal lagi ngono to? Ya. Ketekan sing pengen kejar tenan. Ketekan pisang kasih. Prima. Masa sindir gak mau nolak anu. Ora sih. Percaya ya, Iya. Nyatu kendi. Nyatu kendi. Oh, yang pertama ya. Kono aku ndak ketok. Bapak yo pengen delok. Ngapa to dasar simbol barang ini apa? Ngapa takon? Lho. Gak terima lho kayak gini. Anggit malu jenengan kok terima. Nah, tahu lho bojone kluthuk ngene ra iso balik. Ngene iki kok awake dhewe to. Bareng iki lho lemak iku nglubung mundur. Ngadeg karo timbal.
Dek, Cip. Mencolot Cip ngopo to? Sing putri agresif kok. Ini Cip Cip. Kurang dhuwur. Oh kira ngerti. Mungkin Ya iki loro wae. kurang dhuwur aja coba. Adedekan. Wedok wis Lah yo. pulang itu cara ngene. Cara bebek wedok iki nek si wedok wis bek. Gawe ya. Sing lanang semangkring. Terus itu lanang kewer. Ya apa kok gek kewer barang. Basong. Bebek kalau ya. Adedekan. Awakmu Aku lho. tok kono lho. Iya. Bebek lanang yang bunyi. Pengen aku ya. Pokoknya bebek itu. Bebek lanang langsung. Ngapa langsung kok? Kon balik ngapa? Dipain nolak kok cek. Ngapa kok nolak bahasa Indonesia? Apa kuwi? Padha lanang wek. Mosok ngomong. Aku ki balik iki lho kok iso. Oh, kaya jijik lho. Ya
Mia Aprilia sama ada di Bang Buati. Oh, bencana begini bencana. Ya gini. Ya, nggih. Saya mau tamasya keliling. Pasti pas. Iwake kecil dereke Pak Eko. Ayo nganti sakno gede iki. Iki miyaki dereke Pak Eko ya wis cilik biyen. Tahan kok. Pas iki dereke Pak Eko jaman biyen sik Iya, cilik. cilik. Tapi saiki malah cilik ya. Ya. Dek Mia karo Dek. Ilang. Ya gini. Ya, Wis. anakmu piro, Bang? Satu. Mia anakmu piro ya? Satu. Di posisi sini jadi ya. Biar aku sih bujang serabi anak sisi ya bangga sak mene lho. Apa anak sisi sak mene gedine lho. Wong kuwi rabuke dhewe-dhewe. Ana sakala anake akeh ning awake cilik ya ana. Enek sing ra duwe anak awake gedhi ya ana. Wong iki kare atine dhewe-dhewe. Kadang atine seneng ning anake nakal yo dadi ora seneng. Dadi ngene iki sapa ngerti nek mikir anake sing ora kepenak ya iso. Ngono lho. Ora iso disangka anake. Bojoku anak loro ya wis anak cilik ya. Biyen dene sak wangi. Nggih. Begitu anake loro, gedine ya 2 kali lipat. Oh, Anake telu, celu gedine lho ya. sak bulan. Kaya gapurane Pak Muradi. Iki pundutan Mas. Saka Pak Andi bakul sapi. Loh, Pangu kuning ngersake modal kuning. Baik iki. halus iki. Ora digawe ya semu ndawi Jawa ya apik kok. Sapi iki pengen senengane dolanane anak Iwan lho. Dingking gambar kuwi metu warnane. Duwe. Sapi dol. Sapi kene sing sapi ambune ra enak kuwi. Apa kuwi? Sapi dai. Ya. Kakek Bang, bawa. Ora. Ndak. Iso ndak? Pusat kuwi sing ora Mas. Ah, iki kudu kaya jidol tenan lho iki. Awan aku ya. Kudu kaya jidol jajak acara. Ya. Jadi kaya jidol tenan ben seneng. Awan ayo jajak. Ini mundi. Jidol ngono kuwi, ngono lho. Ayo. Awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang. Lho jajak dirimu dirimu. Ya. Jajal api ndi geraknya api ndi? Kok nek nganti api Anu ya aku perlu ya, aku perlu. Bang, aku perlu ya. Ya. Ngono lho, Bang. Piye? Iya ya, aku betul. Sehotol. Kok gua ada HP lho. kowe iki ada HP bikin ngawur rek. Iki lemak tak bertubuh. Ya, nih sobat tak kita. Tahu. Bisa sapa? Iya. Nia, eso. Jajak. Biar iki Ngono to. eso awan ngono jajak. Kodok kemayu sithik ngono lho. Jajak. Piye? Kowe kok meneng duwe gejala kentir tetep jajak. Ayo, tandake. Sik to. Eso. Awan ning omah wis ora krasa. Jawab. Yo pakane buta. Lemangsamu sing metu betulan ngono. Iki dudune lek miyaki duwe dadak merah. Ya gini, sebentar. Ya. Udang kuning. Udang kuning. Udah terakhir. Ya.
Rek ayo rek lapo aku nek Ini zaman awet dhewe. Iwak sapi mana iki sih. Dede. Dalam. Nang. Oke. Kali sing rada penak, Bu. arek kudu tak ujaning sih. Nggih. Oh iya iya Pokoknya Pak Eko ki selalu diberi kebebasan ya. Oke. Ya. Ya. Ujaning sih sing piye? Ujaning sing ngene kok. Anu ladang. Ketawa. Ladang. Dicoba iki, Mak. Abot rasa Sing. Oh iya. Sang Gusti kaningas marang sang kayuyan tingtika. Dados ki Mas. Iya, moga. Nah. Thank you.
Mas Uduk. Niki sama-sama wis dane nggih Mas. Guyon-guyon gojek-gojek, mbok bilih wonten kapatan nyuwun agung sesang drupangsa. Sing langkungake nyuwun mringarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Bapak Purwadi, Ibu Sultamin, sakeluarga sedayane kalis ing sambikala boten wonten angan sundal napa. Nampa berkah barokah wujude kesehatan ing jiwa raga pinanjang yuswa saya lancar rezeki. Dene kemandane Mas Nggih, namung nderek-nderek paring dedonga dumateng mempelai kekalih Mas Arif, Mbak Kamelia. Insyaallah menapa ingkang dipun suwun dijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, tetep ginanjar kasarasan kabagyan kamulyan saha katentreman. Takun lagi saha Ibu sembah nuwun, kok bilih wonten kadhe ngatur kula bebujekan nderekaken panjenengan, mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti dumumunging kirap lan kesalahan kula lan panjenengan ing dalu menika. Lan kula mung saged ndedonga mugi-mugi ingkang nanggap selamat, sing misalnya selamat, sing ditanggap selamat, sedaya pinangan selamat, sedaya pinangan berkah barokah sampai kita semua. Amin. Subhanallah, cepat-cepat boten sedaya dum selamat. Insyaallah kapan-kapan Mas. Amin, amin, amin. Ayo Dok, terus aku Dok. Ya.